Iki lur sing tak omongne view irisan bukit ngiwonengen nek tikungan es kang apik utawa instagramable lur, tinggi view selfie cukup lumayan. Ndahne oleh sore kaya apa lampune kelap-kelip lur. Lagi kondisi ini gedang kepok. Oke dulur-dulur, ki kopine uga maknyus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku lagi metu ae saka musala lur Barleren. Dadi video iki bagian keloro saka video sing wis tak unggah sadurunge lur, yaiku jalan-jalan neng JLS utawa Jalan Lintas Selatan Prigi Trenggalek tembus Pantai Gemah Tulungagung. Jalan Lintas Selatan bagian kene iki sawetara iki khususe nek wilayah Jawa Timur antara Trenggalek, Tulungagung, Blitar. Viewne sing paling apik lur, mergo akeh sing cedhak karo laut lepas utawa cedhak karo pantai lur. Yen lek gak kliru kuwi ana sekitar 3 utawa 4 panggonan kang viewne irisan bukit ngiwonengen kuwi apik banget lur. Engko bakal tak sepil. Terus yen pas aku liwat kono yo kecepatannya bakal tak kurangi supaya dulur-dulur lan kanca-kanca utamane sing durung pernah neng JLS utawa Jalan Lintas Selatan uga bisa menikmati. Ki sawetara pancen sik durung apik lur, kene iki isih sekitaran wilayah Prigi. Amarga yen lebu pantai ku isih cukup adoh lur, sekitar yo ono 500 meter, terus ono sing 1 kilometer saka Jalan Lintas Selatan iki lur. Nanging mengko yen wis nyedaki wilayah Tulungagung kuwi viewne apik banget lur. Oke dulur-dulur, sadurunge cerita tak bacotake, kanggo dulur-dulur lan kanca-kanca sing durung subscribe aja lali tekan tombol abang lan loncenge lur, supaya aku tambah sregep gawe video lan mbagekake pengalamanku ngevlog nang dulur-dulur kabeh. Kimang sanajana dina Sabtu untunge lalu lintas ora rame banget lur, dadi enak mlaku-mlaku montoran neng Jalan Lintas Selatan. Pirang tahun kepungkur pernah lur, pas ono kok ya liburan akhir tahun ya menjelang tahun baru apa ya pas tahun baru ngono lur, cedake pintu gerbang masuk Pantai Karanggongso Prigi kuwi ruwet polan koyok macet total rasane. Lah yen ngene iki kan enak lur. Mandeg sak wayah-wayah penak, terus kalem-kalem penak, ora dibeli komburi, ngebut uga penak. Ki awake dhewe sik meh lagi arepe separo lho, urung sampai separo maksud sik meh. Ya pemandangane kurang luwih ngene iki yo relatif lumayan yen dibanding karo Jalan Lintas Selatan wilayah Blitar. Mergo yen neng wilayah Blitar dulur-dulur iso mirsani dhewe nang videoku sing sadurunge kuwi viewne iki Tegalan lur. Rata-rata dadi tanduran jagung, suket gajah, pari kadang-kadang koyok ngono kuwi. Yen kene minimal sik ana perbukitan, terus wit-witane kuwi yo lumayan akeh. Terus view laut bebas, sanajana ora cedhek banget,
yen awake dhewe mandeg njupuk gambar laut bebas kuwi ketok ngono lho. Beda karo jalan lintas selatan Pucang Laban terus Bakung kang masuk wilayah Kabupaten Blitar. Ya, warung-warung utawa kafe-kafe ku biasane manggon neng nggone panggonan sing view-ne apik. View laut bebas khususnya. Dulur-dulur kok bisa nonton dhewe. Kafe-kafe utawa warung-warung tambah akeh lan jor-joran berusaha golek pengunjung saakeh-akehe. Dadi sakliyane panggonane strategis, ana panggonan selfie, ana view laut, uga kafene iki di model-model lho arsitekture. Lan aku yakin mesti butuhke dana sing cukup gede. Soale warung-warung yang biasa saja neng tempat-tempat rekreasi ngene iki biasane gak pati dilirik kecuali aku. Aku biasane golek sing sepi lho. Ya, jane yo yen ana kafe api resik kuwi aku seneng, cuma lek pengunjunge ki wis akeh kuwi aku malih wis seleraku mampir kuwi ilang ngono lho Lur. Ya kuwi kanggo aku pribadi. Lah tapi lek pengunjunge ya koyo ngono ki Lur, apik-apik ki wis mulai separuh perjalanan. Dadi perkiraanku jarak antara Pantai Prigi yen lewat JLS iki sampai Pantai Gemah yo sekitar 12 utawa 13 kilometer Lur, kurang luwih. Ketoke nggih sepedaan sepedaan barang gue sepenak Lur, ya cuma lek pas lalu lintas rame ngono ki ya rada ana bahayane menurutku. Soalnya kadang-kadang tikungane tajam, kadang-kadang Lur. Nanging rata-rata tikungane ya langsam, ora begitu curam. Misale kaya Luk Songo neng wilayah Pucang Laban apa Kalidawer ya Luk Songo iki. Kuwi terus termasuk uga saka Bandung, Tulungagung nang Prigi kuwi ngliwati munggah bukit, mudhun bukit curam terus tikungane tajam. Yen JLS iki ora kaya ngono kuwi, dalane halus, cukup gede. Sanajana wis sebagian rusak terus ditembel-tembel ireng-ireng Lur mau. Yen dulur-dulur uga ngamati. Dalane cukup lah, koyok ireng mau Lur iku berarti tembelan aspal anyar. Gak ngerti lagi, mulai baru tak rasani wis mulai muncul. Orang ngerti nyapa kok ngono bae kok gampang rusak. Iki Lur sing tak omongne view irisan bukit ngiwonengen nek tikungan es kang apik utawa instagramable Lur, tinggi view selfie cukup lumayan. Engko isih enek meneh Lur. Beda karo nang nggone JLS sine Pucang Laban Lur. Ya enek lah sing apik tapi dibanding sing pemandangan persawahan yo akeh ngono kuwi nang Pucang Laban sine. Yen kene rata-rata cedhak karo view laut utawa pantai Lur. Terus lah kaya ngarep iki Lur, view-view irisan bukit sing dramatis banget. Ono sekitar 3 yen gak 4 panggonan kaya ngene iki Lur. Lah terus kafe-kafene kuwi yo resik-resik terus apik-apik.
ana sing nek dhuwur barang iso ditonton dhewe lur. Engko sing menjelang awake dhewe teko Pantai Gemah kuwi ana deretan kafe-kafe apik-apik lur. Engko awake dhewe bakal mampir neng salah siji kafe. Mula saka iku tetep tonton videoku sampai tutup lur. Iki ya wis lumayan lur, mulai estetik bentuke warung utawa kafe-kafe. Jejer-jejer mergo ya pancen kene iki view-ne apik, laut bebas. Lagi uga ya biasanya mesti rame lur, mergo pancen nggone iki enak dinggo lungguh. Nggih cakruk, nggih nongkrong karo ngopi. Lah iso ditonton dhewe laut lepase kuwi cedhak banget karo dalan lur. Dadi dhewe umpama gak pengen neng warung to neng kafe uga iso parkir mandek neng pinggir terus njikuk gambar-gambar. Lah ngarep iki lur, kene iki ora rame banget mergo kafene iki recel wakeh terus jor-joran dekorasine. Enek sing mudhun barang nyedaki laut lur. Seenek neh lur sing apik nyedaki Pantai Gemah lur. Tapi yo kene iki termasuk paling rame lur. Wilayah kene iki yen diukur km saka Gemah yo kira-kira sekitar 4 kilo lur jarake. Jadi yen bar saka Pantai Gemah misale munggah jarak 4 kilo wae kurang luwih wis teko iki lur. Iki lur aku wis nemokne kafe sing nggone kuwi dak banget lan pengunjunge gak begitu rame. Sanajana parkirane bek kan kafene akeh. Dadi iki motorku tak parkir terus ngopi. View-ne apik tenan lur. Ndahne lek sore kaya apa lampune kelap-kelip lur. Lagi kondisi interior kafene lur, kafe utawa angkringan Gunung Klathak. Aku mang wis pesen sak cangkir kopi karo gedang goreng lur ki. Jane no ya wis garing lur, cuma enek lengone titik-titik aku kebiasaan ngene iki. Jadi jadi guyu. Aku kebiasaan ngene iki tak ilaki titik lengone. Lagi aloke kan wis neplek nek kertase. Tapi gedange maknyus lur, gedang kepok. Oke dulur-dulur, ki kopine uga maknyus. Sawetara video bakal tak akhiri nanging tak elingne kanggo dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange lan tombol loncenge. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.